Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah, sifati Allah, Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalam dunya dan akhirat, sifati Allah malih Ar-Rahimi kang maha welas asih ing dalam akhirat belaka. An Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu an, saking sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, man dakhalal qabra bila zatin faka'annama raqibal bahra bila safinatin. Man utawi sapa wonge dakhala lamun iku mlebu sapa man al qabra ing kubur bila zatin kelawan ora nggawa sangu, faka'annama mongko kaya-kaya raqiba ngembah sapa man al bahra ing dalem segara bila safinatin kelawan tanpa perahu. Kama qalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kama kaya barang qalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kang dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwithi. Mal mayyitu ora ana utawi mayyit fi qabrihi ing dalem kubure mayyit illa kal ghariqi angin iku kaya wong kang kerem al mughawwithi kang anjaluk tulung.